Oh.
masukin badan kabeh jeroan. Mukjizat Rasul tadi pedoman, minongko dalan mancingi iman, minongko dalan mancingi iman. Kelawan Allah Kang Maha Suci, kuduran kulan rino lan wangi, ditirakati diriyabohi, dikir lan sulucongan dilali, dikir lan dunungi rasa tondo yen iman, sabar narimo najan pas-pasan, kabeh dinadir saking pangeran, kabeh dinadir podo rukun ojo dan silo, iku sunnahe Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita, Nabi kang bakal ngangkat derajate, sanajan asor toto bohire, ananging mulya maqam derajate, ananging mulya sane ora kesasar wahlan sukmane, dan kadang Allah swargo manggoni utuh mayite uga ulase, utuh mayite ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi'asani wa daraji, adfata ya jiratal